kita semua menjalankan puasa, ibadah puasa ini ada tujuannya. Tujuan utamanya adalah berbuka puasa. Ini kita sedang berada di pose ini pos. Ini mau kita mau muncak guys ke gunung. Kok atas angin sehingga rata mau buka Assalamualaikum Piro karo mlaku karo perjalanan jam raine kayak puncak kumut-kumut. Semenit ya. Ketemu sapa ta nek puncak ora ketemu sapa-sapa. Lumayan. Ketemu sapa ameh? Nek puncak ketemu celeng, ketemu Macan. macan. Lu dadi mangsa nek ora kumut-kumut ra payu. Wis ngono sik, wis engko karo mlaku kowe. Alhamdulillah kita sudah selama 1 jam ini menanjak. 1 jam sekondi. Kan sampai muncak anu ra iki. 29 ra. 29 kono kene 30. 30 ae. Wis genep iki. Yo. Ya Gusti. Lama sejam kok. Sejam ini. Pemandangannya guys. Oh, pemerintah. Pangan. Enggak terus yo. Terus. Muncak. Nanti kita insya Allah buka puasa di atas puncak. Nok dhuwur ana wong dodol ora? Ono lah. Oh ya wong dodol kok nyantai. Iya. Yo. Padha durung taune iki. Sembuh tekan puncak Ndidilah 30 jarene. Napas angin kelihatan. Kita bertemu dengan apa jenisnya? Kopi, tanduran kopi. Tanduran kopi. Langsung sekali panen. Kowe kesel? Wis jam setengah lho asli. Jam setengah itu. Bukan ayo Budi Mas. HP. Jaro. Pas kok ngisor HP munggah. Pengajian. Puncak 30. Ada pengajian. Macam apa ini? Iki opo kopi opo, Nduk? Arabica sing iki lho Arabica. Oh ini Robusta. Iki Arabica. Ini Arabica. Lapa bedane apa? Bedane apa? Dan apa? Bedane godhonge alit-alit. Oh, Wite dawa-dawa, tukring-tukring. lah iki padha Beda ah. malah Oh gak percaya Cungkring iki. bajalen. Nah, Gak percaya bajalen. Iki Arabica jenis Jepang iki ya. Iki wit kopi Arabica jenis ini iki. Jepang. Iki Oh iya. Apa kata iki? Arabica. Ya Arabica Amerika. Ke Arabica Amerika. Arabica Amerika. Iki ngawur-ngawur iki. Pegangan lo. Sawah. Sampai dia tahu yang mengalahkan orang. Alhamdulillah. Mudun maneh. Terus gak kuat, asli gak kuat. Jebule nek dhuwur iki ra ono dodol, nek puncak ora ono dodol. Ini bingung. Heeh. Enggak ae, enak. Ini namanya Arabica. Moka atau ora? Ya karek nyampuri moka. Oh, karek nyamburi moka. Kalau iki nek mateng ngene berarti. Nek mateng urung, nek mateng ireng. Nek mateng ireng kae Iki mau. setengah mateng. Ana sing Setengah ireng mateng. ta ora? Harus sing ireng. Ireng-ireng ya matang iki. Nah, iki lho. Kalau udah matang gini. Lah, sing nang ngendi? Iki. Nah, kalau sudah matang gini.
Karena Ini sudah tua. karena Ngenteni giling. mateng. Karena godok, giling. Iki ngenteni mateng ini. Oh. Oh ini ya mateng berarti ya. Nek ini berarti jenenge isih kembang. Ijo iku jenenge kembang kopi rupane ijo. Kembang kopi rupane ijo. Paham ya? Oke paham. Ini kita langsung disambut oleh pemilik kopi. Ya, saya petani kopi. Petani kopi Ini kopi robusta. Robusta. Ini bisa dicampur dengan teh. Nah, ini sudah banyak yang matang. Lihat. Oh ini. Sudah dimasak. Oh sudah dimasak. Tinggal Loh, panen. kok ucul ini? Ya Enggak memang apa? itu. Oh, enggak Seperti apa? duren. Kalau udah matang rontok sendiri. Oh, Turun gitu. ini ngisor ini lah. Oh. Bawa dia gini. Nah, naik panen gini nah, itu kan banyak loh. Kalau panen kayak duren, ambilnya Gini, di bawah. Oh. Nah, kok durian naik panen kok duren kopiku. Jadi jangan salah paham. Nah, Keren, salah paham. banyak Salah, lah. salah, salah. Oh. Jadi kalau panenku Iki. Ini namanya wit tebu. tebu. Tebu Jawa. Tebu Tebu Jawa. Jawa ancen ngene iki biasane. Ora, iku nek tebu Jawa iki gede-gede ya. Iki cilik apa iki? Tebu Cina. Oh, Biasane tebu Cina. nek gak tebu Cina itu tebu Jepang. Oh, Biasane cilik-cilik. Nah, iki barang padha wae. iki pari. Cina, ora pari. Ora, Jagung. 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 Jagung Jagung sing kayak gini. durung berbuah. Ya. Oke, ayo lanjut. Tendangan. Oh, Ini bukan. orang kan dia sampai kurus kering. Dia tersesat di jalan. Mari kita evakuasi. Mas, ayo Mas tersesat. Ayo. Ayo pulang, ayo 2 pulang. tahun tersesat. 2 tahun tersesat. Ayo pulang, ayo pulang. 2 tahun tersesat. Saya jemput. Permukiman sudah kelihatan. Metu-metu tekan Jeporo iki kok. Coba dol kowe kono kok ngebel aku tekan kene. Hati nek tiba. Eh. Tapi video kita ora ngomong apa-apa. Ora. Wis ngene ae. Di Sebelah iki lho. Iki. Sebelah iki lho. Iki. Iki jenenge apa ya? Allah ya. Walah. Iki lho jenenge Arabika lek ning sawah. Kan mau iki sesat iki. Bener lah iki lho Arabika. Arabika. Iki Arabika lek ning sawah. Sing dine. Iklan to Arabika. Alhamdulillah pemukiman sudah kelihatan. Oh. Alhamdulillah kita sudah sampai. Sudah sampai lagi guys. Ini di pos masjid Musola Sabil Sa'adah. Perapatan. Nah, kono iki perapatan. Kono iki pos parkiran Puncak Songo iku. Ya. Nih. Kok. Tak video. Oke. Tak video. Alhamdulillah ketemuan. Adik-adik. Tak video. Nah, tuh. Lu gak kira? Jangan video. Loh. Sekian, terima kasih. Iku koyo kamera oleh peteng oleh raine ra ketok. Ku jenenge handycam. Kok miring ora apik ngadeg lho. Iya maksudnya ora apik ngadeg lho. Anjene kakang. Wit iki lebih apik dene wit. Anjene kakang ngadi ngene iki ya. Dilangkahi aku. Dilangkahi. Wes iku. Wes. Ndang aku. Wes iku. Wes. Ndang aku. Ayo. Ayo mlaku. Ayo. Langkai kok. Langkahi langkahi HP ini model sing mburi kok nyaduk. Jualan. Saduk nganan. Ku mburi pol saduk nganan juga. Rodok gang Pak ben ketak. Iya. Iki sing penting ketok sikile tok, Mbah. Enak. Dek ngalah ketok kakean iki.
Ra, kita sing ketok. sampai